Kawuriyan pinangaten jalu sampun kepareng prapta wonten ing sampun bali pasamuan tumuli kalajengaken mugi serat pinambining ing sampinangaten sarimbit mugi gojo panjenengan kinormaten bapa Nur Ifah murid-murid ing sedaya kasumadyaken semangga nuwun kanthi linambaran kebaking pangaji mewa tersno linanggung tersno dumateng sagung dumadi mugi wonten kebarengipun kula angaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halalan nikah wa haroma sifah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrafil amyail wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa qala ta'ala fi kitabihil karim a'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa idh ta'adhana rabbukum la'in sakartum la'azidannakum wa la'in kafartum ina adzabillah sadid al-ayah wa qala nabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam asyukru sarfu ni'amrih li ta'antilah al-hadis au kamakol amma ba'du. Katentreman karaharjan kawidada mugi tansah tumedhak tumanduk dumateng panjenengan sedaya lan kula waradin sagung dumadi. Nuwun dumateng arsanipun para sesepuh bini sepuh ingkang satuhu sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur minangka kiblating panembah ingkang satuhu kula bektosi. Dumateng arsanipun para alim ulama kiai santri linangkung panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Sholiki dala Bapak Kiai Lintunipun ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wayun ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi saingkang kula takdim. Dumateng arsanipun para wijo winasis para sarjana sujana sujananing budi para priagung pangemban pangembating praja satriyaning negari linangkung panjenenganipun bapa lurah mliginipun ing tlatah Ponalan Baru sumrambahipun bapa pangarsa dusun bapa RT bapa tokoh masyarakat ingkang minangka pandam panduming para kawula dasi ingkang tuh pantes katuran sagunging pakurmatan. Dumateng arsanipun ingkang hamengkugati panjenenganipun Bapa Semin Sakbare Ageng dala Kadang Besan Sutrisno panjenenganipun Bapa Kirno soho panjenenganipun Priagung ingkang piniji noninji Roko Kang Mas Suradi ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dumateng arsanipun pengombyong temanten Kakung Sumawana Putri dala kadang-kadang campur sari ingkang satuhu cina keting mana. Ugi dumateng arsanipun pinanganten sarimbit ingkang tansah pikantuk bagio mulyo ngengeti panjenengan sedaya lan kula jejering titah sawanta ingkang tansah kapurba kawasisa dening Gusti ingkang Maha Kawasa pramila sumangga langkung rumiyin kula dherekaken tansah ngunjukaken puja puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring kekiatan saha kawilujengan dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah panjenengan sedaya lan kula saged kempal manunggal wonten ing sasana pargian punika kanthi mangge rahayu lujeng boten wonten rubeda nir sambi kala amin Allahumma amin.
Solawat jo salam mugi tansah lumintu lumintir dumateng Tita Linangkung ingkang dados panutan patuladan kula panjenengan sedoyo inggih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun wiwit wonten ing jono loko ngantos dumuginipun loko bloko amin Allahumma amin. Salajengipun tuhuli nepatno ing deduko tinebeno salwiring sesendu dene kulo cumantoko lumara patur satemah hanggembil kamardikan panjenengan sedoyo nyigek ngenyo wawan pangandikan noninji aurat mundi dawaipun ingkang hambeku gati panjenenganipun bopo kirno sekalian namung sakderengipun hangelenggono bila kulo namung boboting tiang jugul ingkang cubluk ambalelu kotonging seserepan mewa asoring samukawis pramilo tanjang geping trapsilo punapa dene wonten cubet cewet atur kulo ing sakmangku ingkang saestu tan saged andamel suko renaning penggali panjenengan sedoyo pramilo kulo tansah hanyadong rumentaing si samudro pangaksan sagung adilenggah ingkang cinaketing manah saderengipun kula ngaturaken punapa ingkang dados wasing gati saking panjenenganipun Bapa Kirna kula punurdin kalilakno matur wondene sulisario saking Bapa Kirna sekalian dene ingkang sepisan saking panjenenganipun Bapa Kirna dalaku sak kadang pambyong anggenipun suwan inggih punika silaturahim kinaryo pratelan katresnanipun Bapa Kirna sekalian dumateng kadang besan Sutrisno panjenenganipun Bapa Semin sekalian ibu ingkang kekalih panjenenganipun Bapa Kirna angaturaken salam taklim mugi katur dumateng Bapa Semin sekalian lumantar kulo salam taklimipun kanthi kaikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang salajengipun kula kinen kapure masrahaken pinanganten kagung ingkang asesile pun Bagus Sugiyono katur dumateng Bapa Semin sekalian mliginipun ing tlatah bonalan baru ngariki pramila mugi panjenenganipun Bapa Semin sekalian tansah nampi kanthi suka bingahing manah lan mugi Bagus Sugiyono tansah karengku putra pribadi utawi sampun ngantos ban cindi ban siladan dene ingkang salajengipun sinaoso pinanganten kagung dedeg piyadhekipun sampun ketingal ageng hananging menika tasih kotong utawi tasih kirang seserepan sae unggah-ungguh utawi tata trapsila samukawis punapa kemawon lumantar kula Bagus Sugiyono utawi Bapa Kirna nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan mboten sanes inggih punika nyuwun wulang wurukipun dumateng Bapa Semin sekalian utawi dumateng priagung ingkang piniji supados ing sakmangke anggenipun bali wisma tansah pikantuk berkahing Gusti tansah rahayu hamamayu. Dene ingkang salajengipun saking panjenenganipun Bapa Kirna bilih ing sakmangke saksampunipun hadicara punika sampun kaanggep paripurna dene pinanganten sarimbit kasuwun kaboyong wonten dalemipun Bapa Kirna nyuwun kairing dumateng para sesepuh pinisepuh dan dumateng para mitra pitengat pitepangan utawi tangga tepali kasuwun paring donga pangestu wonten dalemipun Bapa Kirna sinaoso wonten dalemipun Bapa Kirna mboten ngawontenaken adat dinas upacara Jawi hananging ugi ngawontenaken pahargian sakmurwatipun dene ingkang salajengipun saking panjenenganipun Bapa Kirna anggenipun sowan wonten ing kaldhangan siang punika ugi
sak kadang pengombyong wiwit purwomadyo hingga wasono ugi kalebet anggen kula matur kata kalepatan kata kekirangan nyun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan lan ing sak mangke sak sampunipun hadicara kaanggep paripurna kula sak kadang pengombyong tumuli badhe nyuwun pamit nyuwun tambahing donga pangestu mugi lampa kula sak kadang tansah mangke rahayu wilujeng dumugi dalem sowang-sowang ing wasana puput pepet peputune angtur ihdinas siratal mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna mega babaring waluyen saking panjenengan diberi kinarmatan Bapak Kira Tulasan Ibu Riani ingkang sampun kepareng katoraken panjenengan menika kinarmatan Bapak Nurtifah daya-daya tinampi panjenengan menika kinarmatan Bapak Suradiyarto kinarya pangawak saking panjenengan diberi kinarmatan Bapak Japar Susemin Tulasan Ibu Jumi. Dumateng panjenenganipun kalau dengan wanci kasumangga ayat semoga nuwun. Winantu agung ing kahormatan, mugi kepareng aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandhine nembayan pujo puji sesanti, sahanda pepataning Gusti ingkang Maha Agung. Ingin sampun nedahaken kanugrahan tinampi waradin panjenengan sedaya menapa dene kula senadyan to kawontenan Jawah ewas manten monggo sami nyenyuwun sesarengan mugi Jawah menika Jawah ingkang kebak ing barokah mliginipun tinampi putra pinanten kekalih miwah kula warga ageng. Sanggyaning para sepuh, bini sepuh, aji sepuh, ingin dugi napekten. Wonten parsanipun para alim ulama, para paran para, ingkang tuh pantes lamun to tansah sinudarsana. Ugi dumateng sanggyaning para priyagung, para lenggah tamu midulya. Kadang seniman ugi linangkung tamu sinedahan ugi panjenenganipun Adimas Nurtifah ingkang minangka duta asmara miwah keluarga ageng kadang pisan ingkang tansah winantu ing suka miwah basuki nyuwun agungi pangaksama negi karana kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya karono nampi dawuh saking kadang kula sepuh Pak Lek Semen dalah garwa bilih kula ingkang kepareng hananggapi wios pangantikanipun kadang pisan ingkang menika tartamtu hangirangi kamardikan jenggandika para tamu lenggah minulya ingkang nembe eca sekeca kelaras kinem gondoroso sagung para priyagung para tamu minulya jumbuh kalian pangandikanipun risang duta saraya ingkang kangge sepisan rawuhipun kadang besan nganti putra pinanganten kakung kanthi tansah linambaran jatining asmara minangka pratandha tresna dumateng kadang besan ugi kinandenan salam taklim ingkang menika lumantar kula kula tampi kanthi bingahing manah lan ugi mugi kepareng kula lahiraken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ewondene ingkang angka kalih pasraing putra pinanganten Jalu anenggih anak Mas Bagus Sugiyono Atmojo Jalu saking panjenenganipun Bapak Kirno balasan Ibu Riani. Bapak Semin balah garwa lumantar kula hanampi kanthi rena ing penggalih ugi linambaran bingah ing tanpa upami
lan badhe kaanggep kadidene putranipun piyambak. Ewondene kalajenganipun babagan panggulawentah miwah pitedah ingkang kaparingaken dumateng Bapa Semin sekalian. Amungki wolo saestu ampun ngantos ngembungaken kulawarga ing mriki. Monggo sesarengan kalian panjenenganipun kadang pisan negi panjenenganipun Bapa Kirno dalasan Ibu Riani sami sesarengan doyo dinayanan mat sinamadan murih putra kekalih ing sak mangki saged dados kulawarga ingkang ayom ayem menapa dene tentrem. Ingkang kalajenganipun saking keparengipun Bapa Kirno sekalian ing sak mangki mbok bilih sampun purno gati dhawuh panggihing putra pinanganten ngersakaken putra pinanganten tuwi wonten dalemipun Bapa Kirno ing mbok bilih boten wonten cegahing Gusti panjenenganipun Bapa Semin dalah kulawarga badhe nyembadani panuwunipun kadang pisan. Ing wusana ing pungkasan ibu pilih sampun wonten tandha tengara purnaning gati ing wangkih kulawarga ageng kadang pisan tumbeli badhe medal pasilan saestu tebih saking raos ing panundung ingkang mriku ing mbok pilih ing sak mangkih tumuli badhe kundur wonten dalipun Bapa Kirno namung saged nderekaken sugeng tindak lan mugi tansah tebih saking pringgo bayaning marga. Ing wisana kula ing kepareng nderek hananggapi wios pangandika berkatang pisan lekasan ngantos bungkasan tartamtu kathah kekirangan miwah kalepatan saestu kula nyuwun agunging pangaksama. Ing wasana mugi kepareng kula bungkasi billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Paripurna megah babaring atur waluyan suratine pining ngiri sang pinangkatan suara impit ika sampun kemarin tinampi panjenengan paning kinurmatan Bapa Suratyanto kinarya pangawak saking panjenengan paning kinurmatan Bapa Japar Susmin dalasan Ibu Jumi